sari kendalunipun tansah sumadhi kitab suci wacana ilahi ingkang saged mudhahaken kinagrengaken dumateng para pangemban pangembating praja satriyane nagari ingkang minangka pangayom kawula dhasih ingkang saduhu kinurmatan wirugan dumateng Bapak Muhammad Bapak Slamet Derasan Ibu Afifah saking Tratah Ngampel di Mingkrang Bapak Porotadang Santananipun ingkang satu bukti hormatan dumateng para rawuh sadaya ingkang satu bukti nasih ingkang sepisanan semoga kula dereaken tansah ngunjukaken rasa puji sarta syukur wonten ing ngarsa ngarsanipun Gusti ingkang ngurubahi dumadi nuniki Gusti Allah Taala ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah pinten-pinten kenikmatan taufik saha hidayahipun dumateng kula menapa dene panjenengan sadaya sehingga wonten ing dalu menika saged kempal manunggal wonten ing salebeting majelis ingkang mubarok menika majelis silaturahmi ing antasipun Bapak Karjim Darsan Ibu saha Bapak Slamet Darsan Ibu wonten ing dalu menika Karajan Sokarayo muslimipun ingkang limrah sanget kasebat selawat saha salam. Sumangga sesarenganipun ujaran wonten ing ngarsanipun utusanipun Gusti ingkang kinareksa nginggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang bunting benjang wonten ing belahan muslimipun kula menapa dene panjenengan sadaya badhe pikantuk. Semoga ingin datu syafa alam kodamahibun amin ya Tuhan amin Bapak Soho Ibu Wirganipun Bapak Slamet Sagutra Ugi Bapak Slamet Dalasan Ibu Sagutra Kula ing mriki minangkani saking penyenangipun Bapak Kajin Sakloanku ingin supados kalau mau niko sakit kawasanan kalau niko tebih minatani pun dipun saroyo dumateng bopo karjir dasar ibu ingkan supados angaturakan rataman urutan yang adicoro wonten ing kepanggian ingkan niko ingkan omu kali baswar so ibu sekalian ingkan dahagin rataman Buk pilih makin kula ngaturaken rataman urutan yang adicara wonten ing pepanggihan menika wonten kekirangan utawi kesalahanipun kula nyuwun dumugi sanubro pangaksami durung medal ngapura rumiyin pangapunten amargi kula ndredeg sanget menapa mleh Bapak Dwiasto Bapak Slamet lan sapanunggalipun kula piyantun ingkang pinunjul Pak dados kula piyambak menika wong tukang sesrek-sesrek suket amila menika mboten badhe kula matur kathah namung badhe ngaturaken rantaman urutaning adicara adicara ingkang angka setunggal menika pangapura surat Al-Fatihah mangkih mawon sareng-sareng ingkang badhe pandegan utawi badheka ro isi dumateng panjenenganipun Rama Kyai Parman wonten ing acara ingkang angka kalih pangandikan saking calon desa nunggi Bapak Slamet Darsan Ibu acara ingkang angka 3 panampining pangandikan saking